Jenengan, Mbak. Tawa terus aku pokoke. Sing di omah tok sing tak tawani wedi aku. Mak, kowe gak njaluk lagu tenan, Mak. Guyu ngono lho, Mak. Lah apa entuk buan pirang-pirang kok guyu lho. Nah, lagune apa, Mak? Apa? Kan wis kok jambu-jambu alas ya. Heeh. Heeh. Iya, denger jambu alas kuwi kaya iso ngene barang kok. Sing digagas wis duwe bojo, iku ngono jenenge demenan, Mak. Ngawur. Senengan ngono diwaras. Pak Kliwon, bojomu njaluk lagu jambu alas. Ya diparingi. Heeh, diaturi ya. Heeh. Wis njaluk duit sing wedok ya kok mangkok. Ojo amuk amak. Sesuk dak entuk luweh-luweh lah. Tak dongakno pokoke batine akeh sesuk. Lan bulan. Sampai kok 100 saiki. Apa nek, Mak? Malah ini sing di omah kok. Piye? Aku pokoknya njaluk pelawake sing kaya nggone gaduh terus ngono. Iya no. Iya. Berarti tambah bayaranku kok tambah lho berarti. Jaluan saja. Bintang kamu iki. Nek ngene-ngene lah iki. Mas Kancang marang rezekine piye? Ya, dongane itu wis bali cakeme iku. Pak Kliwon, nyawe ta ora nek, Pak. Jambu alas, Mas. Dados. Iya, Mak, kayak duit kok, Mak. Sesuk dak ijo lah.